Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Kelurahan Desa Sumini lo pemirsa, masih pagi ya. Iki anu pemirsa, mae tak ngeweki iku lho. Sarapan ponane mae Eni yo. Mumpung mae duwe jangan menir. Kan yo wong iki pemirsa nek mangan liya-liyane iki yo wong iki sirikan sing asli iki sakjane Pak Dokter iki mengarano mangan apa-apa, tapi senengane iki jangan ngene iki, jangan sop, jangan menir. Cuma nek sambel ki ya tetep wonge ora mangan mergo ya sakit perut. Aku ki ya gumun ponane makne pemirsa. Apa ki jenenge? Digone rumah sakit ki ora umat ya, umat. Meskipun wis entuk obat ditangani Pak Dokter ki ya tetep ijek umat jane ngono ya kene apa ngono lho ya. Aku niku ya melok sedih ngono. Wis ngono ki mak tak anu sego tak ngeler ngono lho pemirsa. Kita ngeweki ponake nek saithik yang dadi sarapan. Soalnya ndek sore wong iki takok jangan menir. Nek sore-sore kan jangan menir kondi lah ya wis sore kok kelan menir ya. Kebetulan mak saiki kelan menir. Tak paringane nek mangan ki lho pemirsa. Mangan sakmene iki ki lho ora entek ponane makne. Iki ya tak kekne ya meskipun saithik ya tak imbuhane sakmene ndak maringi iki apik sak glentong ya kok ya gak pantes. Wis tak paringane. Sambel pokone Eni wis ora moh mangan sambel ya mbek dipangan Mbah Kem utawa Mbah Nok. Mbah pemirsa, sedongane pemirsa yo. Mbak Eni enggal-enggal sembuh. Mak niki yo cuma ndongakno, ora iso maringi apa-apa yo sedongaku muga-muga Eni ndang temok tombone. Wingi bengi iki bar umat pemirsa. Umat iki ora nggugah keluargaku jam 10 malam ya. Jarine iki kuat demen ki nyantek ngene lho pemirsa ya Allah Gusti. Iki ya cuma aku ki diceritani wong aku ora digugah ya. Piye? Moro-moro ki ya lerep dikeki lho pemirsa diparno kunir, diparno arep diparingi madu. Moro-moro ki wis diempet lah jenenge alhamdulillah ya. Terus sadar. Tak paringi tempe ki tak sandong kene. Dan tak paringi lho. Tempe gembuk wis. Wis kene iki ya. Ben dienggo sarapan. Nah tak lasari lemek kok nek menawa sambel yo ben dipangan Mbah Ken. Sakmene bar cukup pemirsa lho. Iki mak ngeler kok. Piye lah nggawa ki? Bagaimana? Wis aku tak ganti manci pemirsa. Nek nayo dawanane. Tak imbuhane. Sayur iki pengen diuyupi ngono lho. Tak tutupane. Kok nek keciblokan langes tak tutupane. Ini. Oh, ini kan nayo. Oke pemirsa, sakmene iki kok
Entek nek alhamdulillah ponakne makne. Tenan ki lho. Mangan iki ilange saiprit iki jere anu lambene kuwi pahit sing kaya ngono kuwi. Wis tak terne pemirsa, wis tak terne dhewe. Wong ngono ae. Iki Mbah Kong ya sarapan wangi bentang ngarit lho. Piye Gong seger apa ora? Engko makne tak mangan dhewe. Wis tak terne kok ape ngeweke lho Gong. Eni berdinggo sarapan. Tak kei sambel saithik. Wong ndek sore iki soalnya takut jangan menir. Ya. Tak terne dhewe. Anak wedoke berangkat ki enek acara sekolahane. Jam 7 lebih pemirsa wis lho arahe padang jinglang terang. Mbak Isma urung tangi. Bener ning nguri ya. Soalnya nek lawang mengo ki anu pemirsa. Titik. Bapak Kem. Neng ndi kowe iki? Ki lho tak jangan menir anu. Nggo sarapan anak wedok. Ya. Iya ngemplos tak syuting lho. Nya. Nya. Sego jeneng sarapan sak segane ta. Sego. Gak apa-apa. Lah pangan, Nduk, ya. Wis pokoke didik-didiki panganis. Pokoke sedungane ndang maras, mari. Dikirim. Kuwi nek panggang kok nek gak mangan sambel pangan kowe. Oke. Ya Walah. wani. Iya wis. Banget tenan. Wis dongane ndang mari. Alhamdulillah. Iya, Mbah. Wis. Aku nek wayah maghrib aku mikir anu wedi Aku mbak jain lho Mbah Kem ngono ki walah yo. Lah tandha nek kula jam 10 jare umat ngono kula pemirsa ya. Ini aku kok ngrepoto aku kuwi. Jare Mbah Kem ngrepotno pemirsa tapi yo ora ngono yo Mbah yo. Jane yo digugah. Ki bar mangan apa ki, Mang? Mbak anu mangan sego samplokan yo. Ya engko tak pangani neh. Engko tak pangani neh. Tak kaniri sambel nek wong ora mangan sambel engko pangan kowe. Yo anu Dede ngono kok marane aku nang langsung. Lah iya. Bodel nang walah ini aku. Badhe kondase ngelu aku yo ngono ya. Tapi nek dulure awor ki jane ya ora kaya nek diceluk ngono. Kalau kan nek raine ki sengkreng pemirsa, kadang-kadang ki lho onane makne iki jare lambene pahit. Ya aku ya. Endang kayak bayem. Kayak sego kok Mbah anget-anget Mbah. Lemes kok aku adang kok Mbah. Aku saiki nek adang ki lemes. Lah dudu ae menawa tak wae luwung men. Alhamdulillah ya Allah Mbak Ning aku dikirim ya Allah. Aku ya Allah Gusti. Enek tempene ketakane tempe gembok satu. Ya. Mendang mam. Ya pangan. Bar anu aku kepala terus tak kon ngombe madu. Pokoke iki puangane ya sithik-sithik lah. Ya. Nah, pangan. Kita banyak ibu sini lagi. Ya. Ayo. Seger. Seger wis muga ketrima ndang mangan titik-titik. Wis, makne sithik mak ngewe jangan menir ya, Nduk ya. Wis muga-muga seger. Seger waras. Seger waras. Nang kegawa sithik-sithik dina penyakite ilang ngono ya. Amin amin ya Allah. Ini banget tenang. Yes. Wis. Mae tak ya kenten sarapan. Makasih ya, Bu ya. Wis. Nang tinggo mangan. Buket ya tak lemesi kok, Mbah. Pitik emakne kalau. Tak tarang nisik. Pitik emakne sing satu angkrem, sing satu ngendok, alhamdulillah. Nah iki sapane sakmono kuwi.
Ayo Duk, ngendok Duk. Ayo tak papane, makne tak mapakne pitik pemirsa. Oh, lagi kok mengkrik-mengkrik. Nah, ya pe sarapan. Soalnya jangan menir kok nek ora anget-anget. Ora seger. Lho, mbahku wis sarapan wis entek. Oh, nek mangan ki gelis ya, Tak. Sampai tak ngarit pakane habis. Bar le mangan kok gelis men. Oh. Apa mapakne pitik sik, Mak? Pitike mlebu apa urung, Kong? Urung. Wis, selanjutnya tak genten emak nih sarapan. Loh, gempi. Pala gempi apa ora, Kong? Oleh gempi apa ora? Kapan tak gempi? Ya wis, ngono ki ya ora roh. Wis dadi wis sakmene ae. Soale make muluk. Pengen muluk. Pakai tempe tenan, tempe gembuk. Wis ngono entek yo goreng neh kan jek loro. Bersama ki mau nek ora aku mek dhewe mak iki saiki lho mambu amis-amis ngono ki makne kudu piye. Ilih. Ini sambil besok. Wis. Wis ning omah. Mau ke rumah. Wis baraji karek ngarit. Tak njamuk ini duduk. Wis kita Kong. Wis tak utol. Wis. Wis abang. Oh, astaga. Makan ngono kok. Saya wis abang. Wis makne lanjut sarapan pemirsa. Monggo nderek sarapan kismane barecik dari pawon ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi marasakana wa qina adzabannar. Makne ketelak ngombe sik. Wis. Lawa apa? Tempe gembus dan tempe deli. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Ini mantap neh karo botok pemirsa. Wis gak botok-botokan. Sayang ki ra ono sego jagunge. Langsung dipangan meng. Lagi sarapan. Pokoknya nek ora umat iki pemirsa konane mak yo cengkreng ngono maneh umat iki masalah wong gletak. Awake lemes. Awake kogel.
Hmm. Hmm. Onane maneh iki awale pemirsa. Awale iki asam urat ya. Lho, moro-moro kok dadi duwe jantung, duwe lambung, duwe buah segala macam enek kabeh. Pertama kan asam urat tangan iki kaku ngene. Eni iki pertama nih. Terus awake nggo banyep kaya gedebok ngono. Kisane ngono pemirsa. Ujung-ujungnya duwe jantung, duwe sembarang kali. Perantang ngarep salah anu? Mendung? Sambel mami mantap. Padahal mak ora nganggo panggang. Saya sarapan porong. Sawo kere mak ini mangan balah. Wong berangkat ngarit. Wis mendung lho pemirsa. Tanduk cerah mendung. Aku ku yo ndongakno Mbah Kem IP-ku barang pemirsa, muga-muga yo kuat nandang sing kaya ngono. Wong selagi lara ki sapa leh nara Mbah Kem pancene yo awur Mbah Kem. Yo srena wengi yo Mbah Kem pemirsa. Muga-muga IP-ku diparingi sehat, seger waras ngono pemirsa yo aja melok lara. Ngono melok lara pisan ngono sapa sing ngopeni Eni. Nek priksa ki dulure wedok pemirsa Sripah kan sing barep. Kadang yo put sing nang trisinan, tapi sing akeh ya sing nang Jawa pemirsa, pancen sing cedhak iki sing Jawa. Wong dulure ya sapa sing nguyung-nguyung ya dulure. Turun ning rumah sakit kok pemirsa ya tetep ra kaya dulur. Ya di rumah sakit nek kontrol iki ya Sripah jenenge. Anak Mbah Kem sing barep.
Wong suamine ya kerja, suamine wingi ya teko. Teko terus kok suamine. Sing dhisik-dhisik kalau pemirsa tarahe. Sibuk kerja. Tapi yo di paringi dhuwit kok dikirimi dhuwit. Yo tombo anggo tuku etek bengek jenenge wong lara ki ya butuh ngene, butuh ngono. Butuh nek obat no dari rumah sakit, terus butuhane wong kan macam-macam pemirsa, butuh pusing-pusing tinggu minyak putih sembarang. Ngono kuwi. Nek mangane ngono diparingi sing tuwek pemirsa nek mami ya butuhane iku len diparingi nyangoni anake. Sekolah ngurno kalir lah. Wis yo nemang pemirsa. Wis semane pamit ae mayo ngeweki sarapan apa sarapan ngono mang yo. Sing dolan main jangan menir, mak ora ngeweki apa-apa, wis ngeweki donga ae muga-muga yo niki ndang dikeki ndang sembuh total diparingi sehat kaya sadurunge ngono pemirsa ya gejala kita mari aja bolak-balik lara aku kena lara umat iki mak yo ngesakno ngono ki pemirsa ya sistem mak iki yo ndongakno ya nang Mbah Kem diparingi sabar diparingi kuat nandang sing kaya ngono kuwi ya Mbak Eni, Mbak Kem, muga-muga diparingi sehat, panjang umur wis ya. Semane pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.